paripurna paripurnane risang bapa Jangkara saking sasana Sanggar Pamuja Brata angasta cemeti kang arep bejut ya sampean diman sak utang jambe gedhe pepasan sebatangipun bisa bakal ajur tanpa dadi kaya-kaya bisa medhak kawah tuntu adimuka wah roko putra melati Jaya Wijayanti Jaya kang lakabur Sembrasta dening pangastudi Jaya jayane risang bapa ingkang lagya lumapak wonten ing papan pagelaran Jawi ketingal candrane kasta cemeti kang bejut ya samandiman sakucang jambe gedhe ginobat ginabit kadya buntut kenaga sastra kang laga jemakah maraka pibantala yen mengkalung kadya kluwung wah roko melati Sura sedira jerak lebur Sembrasta dening pangastudi risang bapa sampun paripurnan mandeng kuku sing dupa kang kemenulun lumantar kuku sing dupa risang bapa nyur maraken braning Gusti Wang Manasa ya Gusti kang gawe papa sing kodrat mugene para kadang putra sung manglipur tancah pinanggih rahayu rahayu kang samya pinanggih wah roko sampun paripurna paripurnane risang bapa ngadhep keblat sekawan gangsal panjer kang sampun dipanggeni risang bapa panjenengan marakan braning Gusti Wang Mahanasa ya Gusti kang gelar jagat ya Gusti kang gawe papa sing kodrat mugene para kadang putra sung panglipur tansah pinanggih rahayu kalos nering sambikala wah roko
adicara kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Para sepuh, para bini sepuh, para alim ulama ingkang dahat satuhu kinabekten, Bapak Kepala Desa Kujur Ki Abdul Karim Suryo Projo ingkang satuhu kinurmatan, mliginipun para pangembating Projo satriyaning nagari, perangkat Desa Kujur ingkang winengku ing pakurmatan, para rawuh, para tamu kakung Sumawana Putri, masyarakat Desa Kujur ingkang winengku ing bagya mulya. Purwakane ngatur sumangga kula dherekaken hangaturaken rasa puja puji dalah syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang akarya, Gusti zat ingkang akarya jagat inggih punika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sih nugrahanipun kita panjenengan sadaya saged pinanggih nyawiji nunggil cipta sedya mewah tresna wonten ing pahargyan agung dalu punika kanthi manggih rahayu yuwana. Sholawat dan salam mugia lestantun tumanduk dumateng ingkang hamrat sukertaning jagat, panuntun umat patuladan meninggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajab mugia panjenengan sadaya dalasan kula pikantuk syafaatipun manggih wonten ing dinten yaumil qiyamah. Para rawuh kakung mewah putri ingkang winengku ing bagya mula, langkung rumiyin kawula nyuwun agunging samudra pangaksami hamba bilih sampun kuwanen ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sadaya awit ngemban dawuh saking masyarakat Desa Kujur makarya sesarengan rencang-rencang panitia saperlu ngaturaken urut rencang adicara ingkang badhe kita lampahi dalu punika. Ewatin adicara ingkang sampun rinacik inggih punika ingkang sepindah pambuka adicara nomor kalih sambutan saking Bapak Ketua Panitia Penyelenggara, dipun lajengaken sambutan Bapak Kepala Desa Kujur, salajengipun pimausan doa. Samantenipun doa inggih punika atur panglipur pagelaran jaranan saking Kecamatan Pujon Malang, Jawa Timur. Para rawuh kakung mewah putri ingkang kawula hormati, sumangga kita purwakani adicara dalu punika kanthi sesarengan maos basmalah kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun mugia kanthi waosan basmalah panjenengan sedaya menika wau adicara dalu punika saged kalampahan kanthi lancar kalis lir ing sambikala dumugi sakpurnaning adicara.
Adicara salajengipun inggih punika atur pambagya sambutan saking Bapak Ketua Panitia Penyelenggara. Dumateng panjenenganipun Bapak Nasa Aryanto kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadiratil kiram, para alim, para ulama, para kiai, para ustad-ustadzah ingkang rinten dalu tansah sinandhing kitab suci wayuning ilahi. Dumateng panjenenganipun para sesepuh, bini sepuh, miwah aji sepuh, para pepunden ingkang tansah kula pundi-pundi. Dumateng panjenenganipun ingkang Hamengku Praja Tatlatah Kucur Kecamatan Dau Kabupaten Malang. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Ki Abdul Karim Suryo Praja. Dumateng panjenenganipun para pangemban praja, para satriyaning nagari. Dumateng panjenenganipun Bapak Kasun, Bapak RW, Bapak RT, sanak lan kadang ingkang sinaba ing pangurmatan. Boten katalupen ugi dumateng para lenggah kakung Sumawana Putri, sumamberahipun para duta saroya, para tamu ingkang tansah suka basuki. Langkung rumiyin sumangga sesarengan nglairaken raos syukur tubareng ngrasanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula lan panjenengan sedaya ing kaladungan ari punika tasih pinaringan kanugrahan, pinayungan slametan sehingga kula lan panjenengan sami saged panggih mangempal wonten pendopo singgasana Singosetra. Saperlu hangesreni lampahing toto adicara bersih dusun Tlatah Kucur Kecamatan Dau Kabupaten Malang. Mugi tansah pinaringan berkah gemah ripah loh jinawe tebih saking bala ugi lir sambi kala. Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormatin, saya mewakili rekan-rekan panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat Desa Kucur yang mana telah membantu terlaksananya acara bersih Desa Kucur yang setiap setahunnya yang kita adakan ini. Mudah-mudahan panjenengan semua diberi sehat walafiat, amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin sekalian yang saya hormatin, acara demi acara sudah kita lalui dari pagi, siang sampai malam. Mudah-mudahan panjenengan semua terhibur karena ini adalah hajat panjenengan sedaya. Nggih. Barangkali dalam pelaksanaan acara demi acara ada yang kurang berkenan kepada panjenengan sedaya. Atas nama saya pribadi, seluruh panitia,
BPD, pemerintahan masyarakat Desa Kucur, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Tolong dijaga keamanan masing-masing agar tidak terjadi sesuatu yang tidak kita inginkan. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Saya akhiri. Usikum wa nafsi bitaqallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Nasa Arianto minangka wakil saking Kadang Muda Werda ingkang winasis recang-recang panitia. Adicara salajengipun inggih punika atur sambutan saking Bapak Kepala Desa Kucur dumateng panjenenganipun Ki Abdul Karim Suryo Projo dipun sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Yang saya hormati, saya sepuh, bini sepuh, aji sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak perangkat desa, Bapak RT RW, dan juga seluruh warga masyarakat Desa Kucur yang berbahagia. Marilah kita panjatkan puja puji syukur karena Allah Subhanahu wa taala berkan rahmat liman rahmat hidayahnya. Dalu punika kula lan panjang sedaya saged makempal wonten depan singgasana Singosetra dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Salawat salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, pada malam hari ini bertepatan dengan bersih Desa Kucur yang masa bakti saya ke-19 tahun ini. Kalau mengenai Desa Kucur sampai hari ini belum tahu berapa tahun yang ada atau umurnya Desa Kucur, sampai sekarang belum tahu kapan mulainya. Akhirnya hanya ada istilah ulang tahun, itu nggak ada berapa tahun seperti desa-desa yang lain. Karena menurut cerita orang-orang kuno bahwasanya setelah waktu dulu sudah ada setelah sebelum Kerajaan Singosari sampai terjadinya tertutup lagi hutan, dibabat lagi dari pelarian Diponegoro dan jadi Desa Kucur. Makanya sampai tahun berapa. Untuk itu ini adalah saya anggap bersih desa yang ke-19 kali bagi saya waktu mengabdi desa. Saya kurang setahun meneh. Dari tahun ben saya ketemu saya lagi, baru sudah ada pengganti saya. Bapak Ibu sekalian, saya ucapkan terima kasih kepada seluruh panitia, perangkat RT RW dan seluruhnya warga masyarakat Desa Kucur yang guyub rukun urunan dengan bersih desa ini. Karena urunan Desa Kucur tidak punya kas sama sekali. Ini hanya mengandalkan urunan warga masyarakat. Kepingin apik tontonane urunan rada akeh. Nggih napa mboten? Lek kepingin biasa-biasa urunan titik ae. Kira-kira kaya ngene iki kurang apik apa cukupan? Gak ono karnaval meneh. Karnaval Jackson.
Mboten ah. Lho terserah lek kula meh sakarep-karepmu. Ana cekson monggo, gak ana cekson monggo, sing penting bondo dhewe. Nah, sing penting aku mek njaluk semuanya rukun, selamat supaya desa Kucur tetap desa yang gemah ripah loh jinawi toto tenten kerto rahajo, amin. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan, ada kurang lebihnya mohon maaf. Akhiron, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Abdul Karim Surya Projo. Tatas tetes titis gamblang napa ingkang dipun aturaken sampun paring pitedah dumateng kita panjenengan sedaya warga masyarakat Desa Kucur. Para rawuh kakung Smawana putri ingkang winengku ing bagya mulya. Salajengipun kanthi lembah manah sumangga kita ngaturaken donga dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe dipun pandhegani dumateng panjenenganipun Bapak Soleh. Dumateng Bapak Soleh kula sumanggaaken. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina Rasulullah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'im hamdan yafi ni'ama wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhil karim wa 'azimi sultanik. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma sallimna min afadid dunya wa azabil akhirah wa fitnatis ma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dina wa dunyana wa akhiratina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa ziyadatan fil rizqina wa ziyadatan fil umrina wa barakatan fil rizqina wa barakatan fil umrina wa barakatan fil ilmina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan 'inda al-mautina wa maghfiratan ba'da al-mautina. Allahumma hawwin 'alaina syukaratil mautin wa najatan minan nar wa fadhil hisabina. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya Rabbana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh mugia donga panjenengan sedaya menika wau dipun ijabahi kalian Gusti. Desa Kucur langkung maju gemah ripah loh jinawi toto tentrem kerto raharjo. Salajengipun inggih punika adicara ingkang sampun dipun antu-antu inggih punika atur panglipur mawat watu kula aturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih panjenengan sedaya sinambi mirsani pagelaran jaranan saking tlatah Kecamatan Pujen dumugi sak mangke paripurnaning adicara saking kawula. Hamba pilih wonten lepat kelentu atur ingkang kelantur lantur anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nuwun saking para rawuh barakat saking warga agung seni kuda kepang putra melati kamijil saking Laladan Kecamatan Pujon Lor Kebawing Laladan Kabupaten Malang. Asung panglipur wonten ngarsa panjenengan sami katur tetembangan campur sari serangan Almaranggono saking campur sari kuda kepang putra melati wonten ing kita juga ning ai sumangga.
iya geduk asale saka telo yen nakato iku tanggane apa ala geduk asale saka telo yen rapetho atine sada gelo aja ngono Katur sagung sedaya warga masyarakat Desa Kucur Dewi Kabupaten Malang. Surya Audio Professional Production.
Salat saya tinyadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah Kompak Putra Melati no bos. Panjake panjak ngewes. Endul banget iki. Aku jak ngono lho. Duh Gusti paring Putra Melati Surya Audio Professional Production. Dek kebiyen nate henti
meneh Mas. Duh Gusti paringo sampe baten kula ingkang mekare sadya boten saged nyande nanging ati Oke, satu buat teman-teman katuran Mas. Oke, matur sembah nuwun kangge Ring Mita yang sampun ngaturaken setunggal tebang kagem pucuk kagem sedaya warga masyarakat Desa Kucur ugi sekitaripun ingkang sampun rawuh dhateng sasana papan pagelaran. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun rawuh saged libur sesarengan para kadang saking warga agung Putra Melati kami jil saking laladan Desa Pujon Lor Kecamatan Pujon Kabupaten Malang. Kuwi saking para rawuh para pamirsa para kadang sedresna kakung budaya ingkang sampun rawuh dhateng sasana papan pagelaran. Dilitiri kang kangge sajengipun paranggono angka kalih sesarengan Surya Audio ugi Putra Melati wonten si Gemoy ning Aini Putra Melati. Yo inilah penampilan duo Gemoy. Nggih. Kalian guyu, beteng guyu awak dewe termasuk bersyukur bersyukur. Subur makmur nggih. Awak dewe alhamdulillah winginane lolos Lolos apa? besaran. Kayak maksudnya tadi korban nih kan? Lolos dewe termasuk Nggih, alhamdulillah. pripun Mas Miftah? Niki katuran di perwarga masyarakat Desa Nggih. Kucur. Niki wau dipun paringi jatah setunggal lagu. Ngaten, Nggih, matur nggih. ngoten atur pasugatan tari remo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu riyin Monggo, nggih, dipun sapa riyin. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kono durung Pak lah kok. Oh ya Pak ya. Tak baleni pisan Kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ngoten. Sehat badane nggih. Amin. Kayak awak dhewe terlalu sehat. Iya, nemen iki. Piye Mas? Heeh, dipun paringi Sampun. dereng. Lah pikirku sampun Mas. Dereng. Dereng. Nggih. Tetembangan iki. Nggih, Ah, niki dipun nggih. paringi pripun niki jane? Duet pripun? Oke, Ah, sampun. baik. Nggih. Aha. Iya. Teh. Luwe. Ayo tak terno teh. Nang buri teh. Sarangan putra lagi. Rolas 45. Kucur Gawi Malang Jawa Timur Indonesia Putra Melati Surya Audio dengan ini Wajat Allah kula ngenteni siko Masa. laku krisya nanging kelara-lara
Waduh sayang, aku cinta padamu. Orang kira yen wis kasep tekadku. Jebul kowe wis ana bojone. Aku bingung kok ngene dadine. Putra Melati. Demi cinta pengen anduweni sewu coro bakal tak lakoni. Piye? Setan sekedemi muga sabar lan telaten ngeteni. Iya nembang kono yo bareng dedungo daya nyuwun marang Dewa Tresna. Putra Melati Wase pandaknya wes memang endul. Pandaknya wes endul. Ayo Bidul. Waktu sayang aku cinta padamu. Ora kira yen wis kasep tekadku. Jebul kowe wis ana bojone. Aku bingung kok ngene dadine. Cinta pengen anduweni lawang sewu bakal tak lakoni. Yen mengkono yo bareng dedungo lan nyuwun marang Dewa Tresna. Nyuwun marang Dewa Tresna. Sabar sampun Mas Mita. Oke, Matur matur. sembah nuwun nggih. Kula aturi pinarak dhateng sasana palagiat. Ingkang dipun sengkuyung dening karawitan Panjak Ngewes.
ingkang dipun sengkuyung dening mitra kerja tercinta The Best Sound System Surya Audio.
para ramosa daya. Monggo pinara lakoksa keca amer sani kasanian kita kesanian kita. Sampun tatos totolan cara mbak pilih lepat nyuwun seagung ngepangan kunjungan wisata semakin bertambah, pembangunan ini nyata katon aja mula persatuan kita aja nganti goyah asam cempaka sambal kemangi wadah lipat di pangan sore mula sengetan jaluk dulur dino kelapan bengi supaya selamat kadang kula sing duwe buka maneh tutup bentak lah dhisik aku alon-alon sing bareng po Mas lek barengku enak lek dhewe-dhewe iki
Iya, Putra Melati. Iya, Arjuna. Senam malam. Wayah bengi udan krimis tak wes-wes banyu kang tumetes dadi seksi nangis wong sing tak tresnani tegon lagi aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu tambah kangen iki nantang yo rino bengi Alhamdulillah, tepuk tangan yang mana Bu Pak? Nanti Bapak Jumain, monggo Bapak ini penghormatan sesepuhipun monggo. Nambahi lamun dasar bagus lan sirkone ora mokal atiku dadi komeng masapa sedikit aku trimo kangen kuring nawange ora vokal wong bagus tapi selagi Probolinggo udah kondang tekan bangsa monco konang Bromo rambut latah Probolinggo dasar nyata
tekan akhire tenan yo Amerika omongku yo kawitane akhire cukup selawase sing mari jodoh seneng sing mari-mari nemu jodoh liwat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh tenan Kari sito capek gunung. Bireng swaraning umeling bangsa lokananta akiring jekaring para kabak putra dampyak tejaning putra Melati tejo sarang jadi sangar kanton katon tejaning para nayaka para jamban narayen ingkang dipun gambaraken kalih para kadang putra
dening gajah kang kelangan gading tandraning putra-putra prajurit kang samyadi Tirtangga prajurit Prabu Krana Sewangana katon jeng katrampil trengginas candraning dening para kakang putra gambaraken para prajurit kang samyadi Tirtangga prajurit Prabu Krana Sewangana Pating Jomadur tindho dening glodhep kang salawangsa tejane ayah iken kabilawa
Ketetek mijil saking sasana ganti pusaka. Lamun menika candraning dening para mantra putra. Ingkang kamarangan para nayaka praja bantaraken. Prajurit Prabu Kalana Sewandana. Kang katingal bagus pasonane nenggo saking busana nira. Kekarasun busana tata kaprajuritan. Mandap saking mandra ketinggal saking mandra Cumra ing Candra Kadya Raden Mas Bagus Permati ya padha nyadak mrene nonton jaran
pada nyadang rene nonton jalan kita atine putra melati nonton jarane salah cukete yo tansah yang semake Kananing para prajurit ingkang ladya hanite kepang celokor amit pasang kalimat abid peramtanyo peramtaniro sang Prabu celeng serenggi Parang banyo celeng serenggi Rika cantik kananing sang Prabu celeng serenggi kang lagya medal saking pertapan amin Koko Prabu kula ingkang sowan Koko Prabu kula sumanggaken Yayi nuwun sewu Koko Prabu Ramdanyo celeng gembel Kincut asoy kincut sekop-sekop tuh salah Potaping para wadya
Kula saking Laladan Kadipaten Bantarangin prajurit Prabu Rana Sewandana ingkang padha lumampah tumuju wonten Praja Kadiri Pandhipaya putri Kediri kang jajuluk dening Kusmani Ayu Dewi Sanggolangit. Nanging wonten teng lamping para prajurit kebegal wonten ing Prabu Jaleng Senggi sakem darados pundi babaripun ing pasana para tamtama lumangsana siaga baris. Bayak, siap. Bapak Imo banyak ngewes memang Endu sudah ngewes dulu udah ngewes dulu ayo PP apa yang sungguh mempesona apa ulun jadi jatuh cinta apa-apa pada pandangan pertama kata apa kapankah kita berjumpa senyum tipis membenawan gadis manis Kalimantan maulah ulun terkesan sepanjang malam sungguh manis dan rupawan gadis manis Kalimantan maulah ulun tak bayang-bayang
jadi jatuh cinta. Tak apa-apa pada pandangan pertama. Kau tak apa, kapankah kita berjumpa? Wis dikosakno
sineksenan Gusti Kang Maha Kuwasa yen to pancen kowe wis dadi bojoku aku bakal keluarga no uripmu mula ayo sabar narimo rumah tangga ben iso mulya sagunging para rawuh para kadang sutresna padha kakung sapa kandhat sati hormatan padha wacandraning dening para kadang putra iki gambaraken para nayaka praja bantaraken prajuripun Prabu Rana Sewandana ingkang badhe lumampah tumuju wonten praja Kadiri badhe boyong putri Kediri kang jejuluk dening kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Andharaken dening 144 cacahipun para prajurit kang samyanite turangga. Ananging wonten ing lampahing para prajurit kabegal dening Prabu Celing Srenggi sakembaran kang godhak lampahing para nayaka andadosaken perang Gandamlapati wonten ing praja Kadiri. Yuni dipangestu wagene kita sakadang kasung manglipur tansah pinanggih rahayu kalisnir ing sampi kala. Kowe malah balik tresno Kalian karo aku
Mas operator wireless batune entek iki Mas.
Tanyo Pramtanira Sang Prabu Celeng Sergi sakembaran begal dening lampahing para prajurit kang sami hadi titurungga.